Siap, gerak! Ciambekan disik. Maju, jalan! Berhenti, gerak! Gerakannya manut gue. Gini loh. Pak Rin dengar BW. Simburi manut Pak Rin. Kalau jenglot, kalau benar kalau jenglot ya. Ini benar-benar jauh sekarang tuh Dewi loh. Diwandi! Mana tuh orang ibrahim loh? Ngawes! Juduk! Kupengmu budek loh itu. Loh, piye tuh? Juduk! Siap pedangkri. Ya. Dewi siap lagi limas. Sek, contoh sek, isok lagi. Piye tuh? Wong limas. Limas sih masalah berbaris sepanjang. Duh! Wah! Bul nyapa wadik kondok ibul. Kabul melo baris wila kabul wila. Kabul. Iya. Rodong-rodong kabul. Iya. Bu. Awakmu naik kesel ki ya omong. Aja mbak pekso. Wong kesel di pekso ki lo. Kita. Bul. Oke katanya. Dening para berojo kelono Sewandono. Para milo katanya sebetik ki perahipun. Emi kita sargong antarakan sukem pinawak. Sukem bersani kantor setiti ponani pun. Pak Der. Ayo kira bersama Gus, timbang turu sore-sore sowan-sowan ono pono roko. Ayo ker. Belum kenal le. Ucang kanong terpilih. Monikong gambar akan patih ucang kanong. Patih ucang kanong iroko saboyo. Monikong gambar akan patih ucang kanong. Ayo gambarkan sejarah sakit Kabupaten Bantarangin. Ayo Kabupaten Ponorogo. Patih Bujangan putusane pun Prabrajo Kelana Sewandono. Bocah sak mene, bocah sekelas mene iki lho wis roah. Genah nek ahe mesti maju. Iya. Ya semoga-moga gak nurun bapake. Penak apa ora le? Piye? Penak apa ora? Oh, penak. Sekelas gibi ya wis roah iki lho. Lha apa meneh pake? Oh. Kok genah nek ahe maju, kok genah. Ayo, persiapan. Hey, oh, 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 hey, oh,
jadi dalane keru kanu patate paketot alah paketot kanek kok padha panggung ini kono kejot ayo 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 Patih Bujanggatong Kulo ingkang sowan Patih kulo semanggaken sinuwun gambaraken para senopati senopati saking kutha Mataram ngendhekaken kemarikus sinuwun para brojo kloro sewandono oh hip katene kemaju aku kito Jaka Krenta Krenta kon jlungup dikira atraksi para kanjen raja saking negeri para maca para menteri bodho padinganti cacah raja sewu negara ingkang kandrung ayuna dalam kesemaning anjen juluk dewi sangga langit on Rodok maju iki ra kaya biasane iki panjak karo sing joget rodok satru saiki rodok maju ayo hati-hati yo ger alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet waktoning selamat ayo hoi ayo loh dalah eh Ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca para menteri para bupati ngati cacahe raja sewu negara Gandrung kayudut karet kesemaning ajeng jiluk Dewi Sangga Langit kilo Dewi Sangga Langit gadhahe patemboyo Sintang pake mawon ingkang saged gadhahe kemenangan ingkang dereng kumelaring jagat raya Wadik mangke padhe pirangkok kanan kusumaning ajeng jiluk Dewi Sangga Langit Prabloto Klono Sewandono Wontenaken arah-arah saking Gunung Mantarang ingkang cumudul wonten ing Kutha Raja Kediri ingkang kadherek dening prajurit 144 cacahipun kang sami nitih Prabu Hoi
Senopati, senopati saking kutha Bantalan utusanipun para Prabu Joklono Sewanto. Patih Pujangga Nunggu ingkang sowan patih. Kula sumanggahaken Gusti Prabu. Menika gambaraken Prabu Joklono Sewanto raja kang sekti. Mahaboro Wirbuti Polaksono Bebasan Wategas Bapak Palune Pange Sisaming Brinto Saroja kang tasih budaya sumanipun ingkang dereng kagungan garwa. Sekti Mandra Guna Bebasan Wategas. Bapak Palune Pange Sisaning Brinto. Langit pun diwujud sangga langit sangga langit manuta yang ger siro bakal tak boyong mereka dipakai bantara ini sangga langit ayo manuk toyong lerong ayu Kocap pacarito
barisan yang para senopati utusan pun Prabu Jenglono Siwandono kampane boyong Dewi Somelangi Cakap lampai ron dining poro mati sakit kutu bantarang gawe kakek ini projo kerti kakak tiga Del sakota wis sakiranaken rasa saya sinambi kebocek kang sarana tetep kanan. Jadi bayamu lah bawa makan duduk lu setelan orang bulis belas. Kepul. Oh iya iya iya. Oh berarti awakmu gak joget. Oh kita nek urip ngono. Oh iya. Kok nek meneng dikira mati. Tak kira nek pemandu. Pembantu bahasa ngono kae. Aku antri ning kono. Ben ketok urip ben gak koyo wong mati. Goblok bener. Oh dobane. Oh iya ya bener pupuk bol. Oh dobel. Piye to ki? Aja kesusu maido. Berarti kleru aku ya? Iya, sing kleru awakmu berarti iya. Kan nek gak mboi sapa? Aku. Lah iya. Jangan sitok dewe. Aku jane kok. Weh, ulat-ulat. Jo. Wah, kayak kena telek sih kalau melakukan ini. Iya, iya, iya. Yes, yes, pengen kita RW, pengen kita urip. Iya, diubah no. Ah.
Ayo. Hei, bel gak bel, bel bukaan topengmu, bukaan gue, bukaan. Apakmu tahu nang Bekasi kok gak? Bekasi Jawa Barat lho? Oh, tahu. Mek ngerti gak ondel-ondel Bekasi kek? Ya kayak mubuk. Oh, ulat-ulatnya orang kayak ngomong. Obah, ya obah, neng ya diobahnya ya juga kayak ngomong topuk. Lah ngini pak, kayak jam dinding. Ya. Pak Wargo. Wah. Lah ngomong kok. Obah kok gondel, gandungnya jam dinding. Jangan kok ya. Ayo Pak Rin ngadek Pak Rin. Ayo caca ngadek kabeh sik. Bayo. Lah sing ditanggap sapa? Akhire pupuk karo kabel tok kok e. Ya iya kok e. Ayo ayo Pak Rin, ayo Pak Rin. Lah Pak Rin ayo. Ayo pon nang arep. Urung. Urung kek urung kek urung kek urung urung. Ben geneh lah bisa. Eh dhewe ning ngene. Dhewe. Rawal aku joget nek gak dhewe, mbok batur piye nek ngendang. Ya jenenge pengen roh yang nyedek to. Yo gak rono ae. Rono ae. Neng kono kabeh lho. Gambir rosokan minggir pojokan lho. Wes. Ayo. Ren. Ren, kowe ngarep dhewe lho, Ren. Ngarep dhewe. Gerakane manut. Ngene lho, ngene lho. Pak Ren ngarep dhewe. Sing mburi manut Pak Ren. Eh, kalau jenglot kalau benar kalau jenglot ya. Ini benar-benar jasa karep dhewe lho. Di mandi. Manut wae ibam lho. Bu, awakmu nek kesel ki ya omong ngono lho. Aja mbok peksa, wong kesel dipeksa ki lho. Eta, Bul. Lah yo. Setan mau tipis men lho. Ya. Dewe sing siapne iki limas. Sik iki conto sik iso gak iki? Piye to? Wong limas kok. Limas iki masalah berbaris-berbaris ya panggah paham kok. Wah. Wah, celok pupuk rame nge celok mandi ya, suwe. Sopek dua baris. Sop, dua, ini apa kok gue botol? Apa sih ini genteng? Ini... Dua sop! Mel... kok cakep? Kue leman untuk cacah dulu. Ini Ghibli nih gitu, Ghibli nih di Ghibli, Ghibli nih di Ghibli. Ren! Pokok Ren nih. Jainu maju. Wes. Wes. Totno belum. Totno. Wes. Dua sap. Duh, wes jatuh bagian tuh, Bu. Walah. Walah, ini ngati gipri, ngati gipri. Beri gipri ngati. Beh, beh. Mungkin mau yang sajar atau bulan aku kerjil diri, mau kayak gipri. Ya, iya, di batur gipri ya. Batur gipri. Ayo, beri, ayo, beri, ayo, beri. Ayo. Gipri. Ayo, beri. Jadi malah jadi telu. Nah, yang mana ya pas kok, ayo kok. Kok gelek deh? Lah sampe gurine gibi. Wow. Ayo. Sip. Ayo Pak. Tuh. Hah? Walah, gak ketok toh. Ketok-ketok. Ketok gak? Oh, ketok-ketok, wis ketok. Iya, iya. Wah, kok dilem-lem dhewe lho. Wes ya. Sing kono gerakan kecil, sing kono gerakan kecil manut kabel ya. Beh, gerakan kecil ora lari kecil ora dobel. Ya. Yeah!
Kono sak kuarepe dhewe iki lho, Bul. Duh, kek sak dileme iki lho, Bul. Pok, pok. Ini ya. Ini. Wes ben ning kene aku tak ning kono. Lari nang kecil. Ya iya. Lari kecil. Ha. Wes lomo. Oke. Bener kowe, Pok. Lho aku. Bola kabul. Nek gerakan kecil iki barisnya gak ngono kuwi. Tapi piye? Barise jejer dawa. Jejer dawa. Yo iya, dadi ketok. Ayo jejer dawa. Madhep rene kabeh. Oh, madhep rono. Ndo iya kok Melak ta wayahe PBB mlebu. Ha. Ayo jejer, jejer, jejer. PBB singkatane iki pajak bumi dan bangunan. Lah ngono. Kabul ning ndi kabul? Kabul ning ndi? Aku kowe nata kono. Aku ditoto, aku ning kene. Iya, cacake nek gak ditoto kadhe ya angel. Aku nata iki. Wis nata. Siap. Gerak. Pan aja telah toleh. Pan. Siap gerak. Inul sikile. Ngawur. Bol sikile bol. Sikile. Waduh, cak kena asam urat iki lho ngono iki. Kayak kancane lho. Sikilmu rapet. Siap. Brak. Hormat. Brak. Lencang tangan. Brak. Isi di tempat. Brak. Tegak. Brak. Hormat. Brak. Mandek. Brak. Piye tau? Aku gak iso nyiap nih. Cepetan tau. Tegak. Brak. Kok mandek. Brak. Lho ngono kok ngengkel komando gitu. Lencang tangan, gue renek kok. Kan lencang kanan, kok celuk. Kok lencang tangan ini maksudnya bi? Renek, gue kena ibu. Bila lencang depan, Bol. Up, wes aneh. Gendongannya bisa lah, gendongannya. Nah, wes, andengnya bobo inul. Andengnya inul iba. Andengnya iba ipon. Andengnya ipon bayu, andengnya bayu gibi. Nah, wes, cukup. Kupengmu budek kok itu. Loh, piye toh? Sigit. Siap pedang. Ketua Brimob kudu tepat jelas ngono lho. Sigit. Loh, ya ngapa? Siap gerak. Masuk ana wing ngono. Oh yo, Linmas. Sane iki iki. Wes anae. Saiki ngene, ngene, kabul kabul ngene, kabul bul bul. Loro wek, loro. Bener, bener loro, Bu. Iki jelas baris-baris iki paham. Limas ini apa pekerjaannya kan. Latihannya enak, Bu. Engko lak Limas geso nyapne berarti Limas itu timbaan. Oh. Karo Pak Lurah diganti. Ayo, Mas Limas. Kita geyang-geyang mentem kok iki. Kok gocek. Ini kabelnya rada dawa dibatek rada dawa kena kabelnya. Limas kok gocang kayu, Pak, kenapa gocang kayu? Ayo Bu, gorengnya Bu. Bip. Layak ra gelem maju Pak semperitane ilang Bapak. Wis tak wakilane Bu ya. Ditotok isih. Abah-abahan. Wah, abah-abahan kan ngono. Iki keliru kabeh. Iki sing ngomando kudune Limas ora kok awakmu sing ngomando. Ya sekali-kali Limas ini nyontoh juga gak Limas itu jelas pengalaman masalah baris-baris. Ayo Pak, wes, siap grup. Ini gak gantiin komando. Bul nyapa wadik kondo ibul. Kabul melo baris wilo, kabul wilo, kabul wilo. Istirahat tepat, grup. Ngapa Melayu? Wedita. Wedita kan iku. Kontol ya baris kono loh. Ya apa sih kan ibu ini? Siap! Gerak! Gimana ya? Gerak!
siap di siku pemuru mana? Kau ngaku sana gurine show, duduk. Ati aja sama aja, gimana nyawa motor melambai pun jepir. Siap, drop. Jambakan disi. Jorani ngono siap, siap. Lali pintu lagu ini komandan jambakan si ini mengharap ini jalan di tempat ngono lho bingung deh kok ayo balik balik orang apa bu ambekan ini nah iya yo manut komandane manut komandane iki manut komandanmu kok ya yo persiapan persiapan yo dia telah ya seluas rolas kok ayo manut komandane maju satu langkah brak eri piye topi piye prae eri piye topi lagi lo ilang sibe ya aduh ketularan nama dewi ayo balik ke rotok mundur dan rotok mundur dan rotok mundur dan yo tuh mundur. Tapi rada obo aja jarane juru weket kaya wong salat ngono. Lah rada obo. Ah. Lha wingi lak ngidul, ngidul, ngidul lak nyemplung ngono cacah ngono. Eh diweki jarak dan diweki jarak dan. Heeh. Lutang kanan, gerak. Ya, teblok, teblok. Jeblok ya di abah-abahnya lho, jeblok, jeblok. Mbak Inul ini rotok ngalor geni ya, rotok ngalor didik. Ya, ya. Eh, ya, ya, dang, ayo, manut komandanmu kok ya. Siap, gerak. Maju dua langkah, gerak. Kadoan masih. Lurus nih, no. Adap kiri, gerak. Maju, jalan. Berhenti, gerak. Sampean kesuwen, Pak. Berhenti gerake kancaku wis ngono lagi mau berhenti yo njlungup. Komandane ngomong. Pak, eh yo didelok maju yo nyemplung to. Wah, komandane yo. Sik ngene, Ren. Ben awake dhewe iso fresh iso menguasai panggung. Ditutuk nese ae dadi awake dhewe kemubung karo atraksi salto iku awake dhewe iso ndelok panggung ngene iki. Dilanjone sik ya. Sesuk ae Mas sesuk jak jak ya. Sepelan ya, pinter ya Banyole ya. Ayo Pak Kamdi, Pak Kamdi mijing temut kula nggih, tanggapan teng Mojokerto. Ah tenang Bukti enek baju kok sitok jenenge Pak Kamdi yang sip. Ah geling Mas. Eta. Ngendekne sondra. Ya, persiapan. Ayo ger, tak no baka bekal dati kata kayamu ger. Roko Saboyo Putro. Bujang Ganung terpilih. Bujang Ganung Roko Saboyo. No, no, no! Ayo leh!
Tindakan layu mono. Ayo tepuk tangannya mana? Datang abul ya. Oh. Ayo. Dajak ke kalem-kalem ya. Roko Saboyo. Putra. Awakmu nek kesel ki ya omong ngono lho. Aja mbok peksa. Wong kesel dipeksa ki lho. Ketah, Bul. Lah yo. Setan mau tipis men lho. Niat orang kira wayahku mesti ngono. Hah? Jajal pisang gas. Jadi siapa? Alon-alon pokai kelakon gerbet-gerbet patoni selamat sesuk lipat sego sing anget ya. Ayo tepuk tangannya mana? Wow. Tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Satu, dua, tiga. Nada. Hah? Apa? Ya aku ya atraksi dong kok. Oh ya kira-kira gandengannya dah. Ngawur aku juga sepelan naik ini. Di setelah apa? Tiga. Iya. Wes permana iki. Oh. Ayo, Bol. Disambut no, Bol.